Aku kan mau orang goreng ane matra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, dan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wes ora urusan. Ngajar karo Kakang Bandolendra. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo. Yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho. Aja dianggep aku ngasorke derajate Bacara Indra. Gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe karo aku Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati. Ayo, Mas.